Oh. Sugeksi wonten dawuh Rama ora nglairake bayi lah kok nglairake bat getih wujude ngono abang malerah blarah-blarah mrata ing kraton kejaba getih abang ana getih kang rupane ireng ana getih kang rupane kuning ana getih kang rupane putih inggih Rama prasta nggih nyumanggaken paduka Rama Prabu iya yen mengko ayo padha nyuwun marang Gusti kuku sing tupa kumelun ning kantiasa ngabekik kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi pauta Sang Prabu Sumaliraja kang sifat menungso nyuwun marang sing Gusti lair kang wayah kang wujud getih malerah getih ireng getih kuning, getih putih, cinipta nyuwun marang Bathara Katarima kang sinetya. Getih kang abang babar dadi bocah gagah prakosa sendada tur wira. Getih kang ireng babar dadi buta. Ning kupinge kaya pengaron. Getih kang kuning babar dadi raseksi mawa kuku. Getih kang putih babar dadi satria bagus. Kanjeng Rama babar dados pewujudan kawan perkawis wonten satriya gagah wonten reseksa raseksi lan satriya bagus. Sapa iki? Iki sapa? Ilanda. Iki nang endi aku iki? Jagat Bendara Pupendenku iki bangsane apa? Iki bangsane apa? Sesek. Bocah gagah asale saka Getih Abang. Yo. Aku sapa? Kowe sapa? Aku mbahmu. Lho, mbah piye? Aku kakimu Ratu Ngalengka Prabu Sumali. Kowe yogane ibumu Sukeksi babare saka Getih Abang. Blarah-blarah tur malerah tak paringi jeneng aranmu kang mbar jenenge Raden Rahwana. Jenengku Rahwana. Iya. Wah. Yo, aku Rahwana aku. Aku sapa, Mbah? Kowe dadian saka getih ireng babare dadi buta kupinge kaya pengaron. Tak jenenge Raden Kumbakarna. Kumba kuwi tegese pengaron, karna kupingmu kaya pengaron tegese kowe bisa nyaring tembung ala lan tembung becik nadyan buta, ngerti unggah-ungguh tata krama, ngerti bener lan ngerti luput. Sing buta ming jabane ndak pundhut jiwane jiwa satriya jenengku Kumbakarna. Iya. Aku sapa kaki? Aku sapa? Iso matur kaki, iso matur yang, iso yang kakung. Iya Yangkung, aku sapa Yangkung, Yangkung.
Gandeng kowe kedadian saka getih kuning wujud raseksi kowe mawa kuku. Iya. Lorek kulite kowe tak paringi jeneng aranmu Dewi Sarpa Kenaka. Jenengku Dewi Sarpa Kenaka yang kakung. Iya. Matur nuwun, Mbah, matur nuwun. Iya. Aku njaluk bakso, Mbah, njaluk bakso. Ngeling, Mbah, njaluk bakso. Apa tumun cah gentes lahir kok njaluk bakso? Nek ora ana bakso ya indil-indil loro yang kakung, njaluk indil-indil loro karo usel, ya usel. Lajeng kula sinten Kanjeng Eyang? Kedadian saka Getih Putih babare bocah bagus. Kang ragil tak jenengi Gunawan, tegese kepinteran utawa Wibisana. Nami kula Wibisana inggih Gunawan. Iya, inggih, matur sembah nuwun. Yo, aku Bungah jenengku Rahwana. Aku putune Kaki Somali, aku Kumbakarna. Aku Sarpa Kenaka, Sarpa Kenaka. Yang kakung golekno pacar, yang golekno pacar aku ya, Mbah. Iya, bocah kula lenjemen. Rahwana, Kumbakarna, Sarpa Kenaka lan Wibisana kowe bocah papet rening calon besok tak dadekke ratu ana Ngalengka Diraja sing mbardasa muga ya Rahwana kowe tak utus. Wektu iki Rahwana kowe topo ana guwa jenenge Guwa Gohkarna. Aku topo ana guwa Gohkarna. Iya. Pirang dina ora ngitung sasi. Pirang minggu ora ngitung taun. Nek durung katekan gegayuane kekarepane Dewa Mudhun ku aja mandheg nggone tapa. Yo, saku. Kumbakarna, iya apa? Tak paringi papan ana panglebur gongso kowe topo ana panglebur gongso. Aku topo ning isane turu. Turu ora apa, aku njaluk iwak karo njaluk panganan dicukupi. Yo. Sarpa Kenaka, iya yang kakung aku gelem topo, aku gelem tirakat ning aku golekno pacar bocah sing bergas-bergas. Buta sing rasa-rasa. Iya aja kuwatir. Wibisana kabeh padha mangkata tapa dina wektu iki. Lunging gadung malengkung lir kawersan. Jaluk pamit yang tak nglakoni tapa aku. Yeah. Prasta kula lan boten dawuh. Besok dewasane putu-putuku sing tuwa dhewe Dasamuka ya Rahwana dadekno ratu kowe kang mantek dadi patis ning momonge ngembani. Inggih. Mangsa bodho kula lon. Wiwit dina wektu iki aku ora dadi ratu. Trima bakal mandhita nyuwun marang Gusti njaluk pangapura sakliring dosa kalumputan. Inggih. Sukeksi Kanjeng Rama. Apa? Badan kula kok otot bayu kados dipun lolosi Rama. Bebayu kula kados dipun lolosi. Kula gawang-gawangan sumerep sang begawan wis rawa ngawi-awi dhateng jasad kula Rama. Ayo, Nduk, munggah langkah pamujan. Mlebung guwa
Sritinon langening pamyat busana sutra maneka warna renggeng manik kencana rep nabra bandera layu kumitir sinrang pandre sing maruta sirna kumaraning wiyat mantyam kumlebeting dwaja Suprastha kayu kang kaprapal puspita panjraing siti Sapung kuwe para wayah-wayah kadhawan lampahi tetegi rasa angles jiwane Dewi Sukeksa tutbayu kaya delolosi temah noyah nayuh ditimangsa tekan lancine rasa gedun kedung kenyatu mindak luput seda pancaka Dewi Sukeksi mati obong muksa saragane munggahing kayuwan kaswargan bareng-bareng reruntungan lan ing tengraka sang Begawan Wisrawa. Komplang negari Ngalengka diraja. Dina gantining taun gantining windu. Rahwana nampi rawuhing para dewa. Panyuwune dipun paringi. Apa panyuwune Rahwana? Nggone nglakoni tapa atusan taun wonten wadaning Gurung Gomuka ing kono njaluk sing dawa umure dadi menungsa sing dawa umure ora menang mati pinaringan dawuh dening Sang Hyang Permadi umurmu sak serut sak berkutut sak siwalan tegese janji isih ana wit serut isih ana manuk perkutut ana siwalan kowe ora kenang mati sak serut, sak perkutut, sak siwalan. Bingah Raden Rahwana saking kayangan. Kagodha dening Sang Hyang Wisnu. Mimba-mimba dadi kaki tuwa. Nglimpang ana tengah dalan. Rahwana kepethuk kaki tuwa. Ditakoni, kaki tuwa, apa welkaran? Umurmu pirang taun? Kaki tuwa matur umur kula sampun 260 taun. 260 inggih. Mboten saged melampah. Kuping pun budheg, mripat mandeng pun mboten cetha. Duh, dadi wong nek umure kokean malah dadi reksane anak putu kula malah ngrekoso Raden, kula kepengin mati. Bro wong tuwa sing wis kakean taun kakean umur Rahwana umur sak serut sak berkutut dipun guwang ber wangsul wonten kayangan bali wonten Ngalengka nimbali para kadang madeg dadi ratu jejuluk Rahwana Raja ya Prabu Dasamuka
ingkang ngembane Patih Prasta Kumbakarna Sarpakenaka lan Wibisana. Nalika semanten Prabu Dasamuka nampi tamu buta saking Lokapala jenenge Tenung Gamuka. Beta layangi Prabu Danaraja ing sining layang aja tumindak serakah adigang adigung adiguna. Sing kirana adigang adigung adiguna. Luwih-luwih nggone kepengin gayuh wanita panjalmaning Widawati. Duka nyandak pedhang dipun perung kupinge. Dik Yaga kan dipun kethok, gulune dipun sembelih. Ilang tanpa krana nyepatani, aku trima kok sembelih Dasamuka. Besok nek ngalengkana kethek putih kono pamalesku. Dina kanduning wektu kanduning mangsa. Sambung dongeng tunggal critaning kang dereng kababaring ajeng. Ingkang wonten negari Lokapala. Lenggahipun Prabu Danaraja ing ngadhep Sang Hyang Bala Buta, Bala Dirwiksa, Bala Manungsa. Temen ingkang digegadang Ratu Guntur Wibawa. Suwardata Pitana sambung dongeng tunggal critane. Arep-arep sibar manem gegodhongan datan wonten obah samirana datan lumampah. Wahyu ndaru pating celorot sepapan sak nggon-nggon. Kekuwunge katon hanelai. Lintang abyur menggeng tawang surya madangi jagat tanem tuwa ijo royo-royo uriping kawula manunggal nyawiji. Ya bala manungsa, ya bala buta. Sinten to narendra ing Lokapala?
jejuluk Prabu Danaraja ya Prabu Danapati. Narendra muda pideksa gagah prakosa sembada tur sedhereng pupuh. Sekti mandraguna sing dijayang palunggon. Malelo lenggakur sigading gambar kencana ing marak kepara ngayun marangka dalem manungsa patih Banendra. Rekyana patih Banendra mabukuh ndheteku jengku. Ana Buddha Nyilgandra kaya singa barong jenenge Dikya Gurmuka. Minangka gegedhuk bebeteng negari. Ana buta tuwa cemani. Wiwit pucuk rambut gegelang ula welang kekalung ula dumung. Arane Dikya Wisnukara. Minangka pujangga ya pandhitaning negari. Ing wingking Dikya Samparawan. Andir bala manungsa bala pacing kakang samyosit balenta kawijil. Mangkon alon pangudas maraning driya.
lir sekar palugon mekar enggal ambabar gondo arum arum amberet wirang rong mangarangira kalimput sampeting driya kumolong gumulung manadukara samya memuji rahayu kertaptanira sang ratong pangestu ngara manik jaket wasisaning dewa ya Bathara Pati Banendra lan kowe tenung Gurmuka apa dene pujanggaku nadyan wujude buta cemani paman dik ya wis ngungkara samparawan kabeh kang padha nglumpuk ning pendopaku kawula lan tiyang agung sesembahan kula kang abdi kula pun Patih Banendra ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo kowe tak timbali aja ngarep-arep nggonku paring ganjaran bondo donya derajat lan undhaing pangkat saklokanana lintang sinawat ing kayu tangeh lamun kelakon cepak bilaine nadyan kula tilem mboten ngimpi ngajeng-ajeng kegadang peparing panjenengan keganjaran awit kados ilining tirta Jalanidi mboten wonten pedhotipun ingkang kula kegadang binjang menapa utusan ingkang sekinten dados ngrekaos pecaing dada putaing getih putunging balung Banendra badhe bela bangsa bela negara bela agama bagus Gurmuka wonten dawuh nggih anggen Prabu Danaraja mbok menawa kanca-kancamu buta ana sing kurang omben-omben literan mensen gecok mentah ndas bocah kowe sing piranti nyukupi aja ngenti gawe kujiwa aja ngenti gawe gelo awit bangsaku werna-werna ana menungsa ana buta ana bajingah ora tak bedak-bedake nggih anak Prabu sampun klentu penampi kula tiyang sepuh yo nadyan bala buta nanging kula pemarah aja seneng ngletak balung aja seneng ngombe getih mitenlah dhateng sesami menika udal eling lelampahan ingkang kepengker kados lampahing srengenge tukul saking wetan mangke badhe cal wonten kilen padhang dadi peteng wong mati calone bakal wong urip calone bakal mati bagus jero kawruhmu kula non paman Wisnukara kula non wonten dawuh nggih kowe buta tuwa buta kawak tak tetepake dadi pujangga dadi pendhita kraton nggih piye kula genten mboten merucut saking ramalan mboten merucut saking kedadosan yo senadyan paduka badhe ngarwa Dewi Sukeksi nanging burung malah kelampah kaliyan Kang Rama Begawan Wisrawa mugiya angger Danaraja nglenggana manahipun awit niku jodho lan malih yen panjenengan kepingin gadah garwa menapa kelampah Kang Rama menika gopak pulut ora mangan angkane pramila nggih sakpengkeripun Sukeksi kawengkung Kang Rama seda mukswa sakaraganipun panjenengan sakmenika dados tiyang sepuh samparawan kula malah kula mboten trima ujaring kabar saking Dewi Sukeksi mbabar
getih malerah werni-werni blarah-blarah cinweto babar dados lare kakung naminipun Rahwana. Larene ugal-ugalan. Angka kalih Kumbakarna, angka 3 Sarpakenaka, angka sekawan Wibisana. Oh, sinuwun. Sinuwun. Aku sumpah nipakno prasetya. Inggih. Tedak turune Kanjeng Rama saka Kanjeng Ibu Sugaksi tetep dadi mungsuhku, tetep dadi tandingku. Oh, pumasa nyaring gegana Baratanana windu. Oh, windu wiyada ing langit. Sekembang wataknya ilang witik-witik tanaya maletik. Seklimah pangandikane Sang Prabu Waratawong sak praja. Cedhak turune Begawan Wisrawa pepatut saking Dewi Sugaksi calon dadi mungsuhe Prabu Danaraja. Geger Paseban Yai kula non kula sowan sinuwun. Kawula nuwun siwun kene pinatulak sarik lan bebendu kang abdi kula pun tumunggung Citra Capa ingkang sowan. Pangabekti kula kunjuk. Citra Capa? Iya. Ana apa? Kowe matur, aduh sinuwun ngaturaken geger negari Lokapala. Lho, geger? Iya. Sak samunipun kang abdi tenung Gomuka dipun perung dipun sembelih kalian Dasamuka. Menika wekdal negari Lokapala dipun kepung buta ngalengka. Buta ngalengka ngebiki Bathang Sayuta bala buta bala bajingah. Lokapala sampun dipun kepung bala buta nunggang macan nunggang singabal. Wis dikepung mekaten. Jajabang maweng-wengis kumedhot padon ing lati netra kocak ngundarandir. Umure wis pucuking rawis idep nyokaton mangala cakra. Babu. Banendra wonten dawuh timbalan. Gurmuka kula non. Bala buta kepiyak metu njaba kabeh ditandingi dimungsuh. Iya. Bela bangsa bela negara melingku siji. Menapa? Kabeh kena dilawan. Mengko nek Dasamuka maju tandingi aku.
Buta Pandhawa tata gati Bisaya mangindri yaksa sara maruta Wirayang ngapon sobayu Wisikan gulingan limo ana buta rupane padha karo aku kowe buta sapa aja takon aku Gaset Lokapala Gasete Prabu Danaraja kowe sapa aku Dikya Samber Nyawa iya kowe sapa aku Dikya Samber Mata jenenge Madha aku Samber Nyawa aku Samber Mata Gasete Dasamuka abdine Danaraja iladalah kae mburi ana buta rupane meh padha karo aku sing ngembari kowe sing ngembari kowe sing fotokopi aku sing asli kowe sapa jenengmu buta kok rupane padha karo aku irung-irunge awak-awake ming beda cete buta sapa buta Lokapala sapa kowe ngaku jenengmu sapa jenengku Sandung Gunung iya kowe jenenge sapa aku Dikya Gugur Gunung bedes ngembari ladalah bojleng bedes lah nek gagah mono dikembari mempet lah kae mburi dhewe kan buta iket-iketan meh padha karo nyong siapa kae mburi dhewe jangkeme ngomong kowe diulangi telepon kowe bedes ketone komandan Semakean temen sembetengan siapa kowe aja takon dhisit kowe ngaku dhisit jenengmu siapa nganggo iket-iketan jari tekor separo orang nganggo kelambi nyengkelang benduk ngomong meneng cangkemmu jajal mangap bedes dijoni angger takon karo nyong jenenge Dikya Jayawana omahku Tegalempuyang siapa Jayawana nyong omahku Tegalempuyang kok siapa jenenge nyong jenenge Dikya wes bablas sangine bareng bedes ketone kok angger kaya kiye mato-mato ndi Prabu Danaraja arep apa ngemban dawuh timbalane Gustiku njaluk warisan siji rata kuthaka loro gandhik ciluntane angka telune njaluk bumi Lokapala tinggalane Begawan Wisrawa bapake Dasamuka njaluk kok nggugat warisan apik temen kasete iki sing mandhegane aja meneh ketemu
bisa ngalahke aku tak sembah. Kakean cangkem glundung tak pangan. Awas kowe. Awas kowe. Sikrabala kang tumingal ajamba samya medali lir kadhet wileting godhodan nyangkong bangun sang niti minjing sing aji mijil sapa biandel dalem luka paladik ya Gurmuka sapa Patih Prasa Pepatih Ngalengka ndak jaluk tinggalane Begawan Wisrawa ndak jaluk gandhik ciluntani rata kuthaka ndak iso nglangkai bangke kusiungku gaglak wandamu bumi konjang ganjing langit
langit kelap-kelap katon legincang risang mawe gandrum sabarang kadul ukir moyak mayik abu Mokarno iya apa Kakang Dasamuka campuh perang rame buta padha perang kowe kok ora temandang karo Wipisana ayo ngerbut warisan tinggalane bapakmu tinggalane wong tuaku Rama Begawan Srawa sing dirangkangi karo Kakang Prabu Danaraja. Oh, Kakang kleru urip aja rebutan warisan. Aja rebutan tinggalane wong mati ayo padha truka. Ayo padha ngirim donga kali swarga. Ah, buta Kakang cangkem. Selak ora srata minggir. Minggir babadi kuandhan. Muntar sawurunga. Kang Mas Kumbakarna adikku Di dados perang sedulur Kang Mas kados pundi aja melu-melu malah rusak jagate Koko Prabu kula aturanget sing eling Kakang Dasamuka Sopo? Aku Patih Banendra. Banendra? Iya. Sinuwun Dasamuka. Iya. Ngasta pedhang. Ana apa? Kakang Danaraja ndi? Warisane tak jaluk. Gandhik Selontani. Rata kutha minggir. Minggir. Nek wis mudhar tugel kulumu. Wah. Amo mudhar sembelih. Sapa? Temenggung Citracapa. Citracapa? Iya. Matine Kakang Banendra ati amuk. Amuk utang pati nyaro Pak. Ratu apa? Kurang ajar. Tugel kulumu. Ayo. Mas Kumbakarna kula mboten tegel mboten mentala. Kakang Dasamuka ngobadake pedhang Mentala mbabadi kula mlathok sirah banjir getih. Sing njaluki lakon sapa kebangetan temen iki. Ngene kok dijaluki piye? Wong Lokapala padha minggir aja melu-melu. Sapa? Aku Dik Yagur Muka. Buta ngendi? Aku Buta Lokapala Paduka Sinuwun Dasamuka ngamuk nunggang macan. Minggat. Minggat. Ora peduli sembelih kondang. Oh. Aduh mati aku. Oh.
Kowe wong itu ngendi? Wong Lokapala apa wong Alengka? Kula tiyang Lokapala. Wong Lokapala ing sembelih. Kula tiyang Lokapala sampeyan dosa modar. Amuk, amuk. Jojo bang maweng wis kumedhot padane ngati netra kocak ngundarandir babu. Wah adikku di dosa muka si kepala kurang ajar ngelanangi jagat. Adigang adigung adiguna kumalungkung mungsuhmu Danaraja. Mandek. Aduh adikku di dosa muka kepala kurang ajar. Wong cilik orang ngerti kentang kimbule. Wong wadon kok sembelih, wong lanang kok pateni kabeh, kok buru kok bedak. Dianggap nyembelih kewan. Ora duweni kamanungsan, dudu menungsa setan kowe iblis. Kakang Danaraja, apa? Dengap-dengap cangkemmu. Karo wong tuwa kok gulus penuh. Arep apa nyatane aku wani karo kowe. Aku wani ngluruk, aku wani. Aku wani karo kowe Kakang Danaraja. Tinggalane bapakku tak jaluk. Gandhik celontani rata Kuthaka bumi Lokapala. Kuwi tinggalane bapakku. Aduh, Di, aku ora ngrangkangi ora kowe. Nanging biyen aku wis diweling karo wong tuamu ya Rama Begawan. Nek bondo tinggalan iki pusaka nggo rebutan mengko dadi dalaning pati nyengkakno umur. Nek pusaka kuwi goleki wadah. Aja kaget wong duweni keris ora dirumat. Kerise ana ning pamore ilang. Wong duweni wesi kuning ora dirumat, ora cocok. Wesi kuninge lunga mengkari klontongane. Di kuwi dudu pusaka. Nek gaman gawean ning panding nganggo gene pusaka gawane ngempu. Kowe kelas ora ngandel paken cangkem. Tak jaluk ora iso. Tak jaluk ora entuk. Ora kok ulungake sembelih dening aku Pandhawa. Waduh. Aduh. Wocok. Wos. Waduh. Wah.
Iya. Wah. Wah, ampuh. Oh, iya. Wah. Ah. Hei. Aduh. What? Hut. Ah. Tanganmu kaya pendel waja. Wah. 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 Ah. Waduh. Wah. Wah. Pedang mento. Ah. Wush. Wah. Wah. Candrasa. Ah. Wah. Ah. Wah. Babah depani lemah gilang-gilang kewandane dadi patrang sang Dasamuka trajang landheping Candrasa surak mbata rupuh manengker Adyabala luka palawauta bawane Dasamuka duwe aji panca sunya reksaning bumi bengate sang Resi Subaling sunya pringga gregah wungu urip meneh. Hei! Kakang Danaraja, apa? Aku durung mati. Isih urip, isih urip, isih urip. Hei! Hei! Oh ya! Hei! Ah! Kuku sing tuwa kumelun ngening kang tiasa ngapeke kaungku sagung jajahan ilaheng saiki wis jam pira dintep nganti kesel lempoh sing nyawang kesel aja meneh sing lakone mulane ora nganggo bintang tamu. Oh. Nyambut gawe ngene telung bengi mono rusak. Sing seneng sindene. Ora nembang-nembang. Ya Motipati nampa dawuh saka pukulun Permesti gara-gara ning jagat tekan titiwanjine. Perang sedulur rebut warisan. Nadyan Dasamuka serakah ngangah-angah nakal jahil pedakil.
Danaraja jujur bener jejeg bekti karo agamane. Ning tekan titiwancine Danaraja kowe tak timbali munggah kaya nganggo genep dewa, tak jabut nyawamu. Sing ngethuk sapa ya? Ya. Waduh. Waduh. Oh. Aduh Kakang Danaraja, aku patenono Kakang. Aku patenono aja didak, aja dipepes bayoku aku pateno. Kowe tak mateni urip meneh. Awit kowe duwe aji Pancasanya reksaning bumi, ora tak pateni. Ning tak gawe ngenes. Tak gawe tobat, tak gawe cilaka aja Kakang. Patenono aku Kakang. Korban wis pirang-pirang. Punggawa Lokapala. Serakahmu, murkamu, nakalmu. Kowe dudu menungso ning kowe setan lambi menungso parah. Aduh, aja Kakang. Selawase kowe tak polo, tak ajar, ora tak pateni kowe. Rasakno genti utang kowe sing nyaur, nandur kowe sing nganggo. Putuku ngger Danaraja ngemben dawuh timbalane pukulun Permesti kowe ditimbali ana kayangan kanggo geneping dewa manggon ana kayangan Cepaka Wedar kowe dadi dewa inggih Sekar kewajibane ngreksa panguripane bala kethek panguripane bala kethek kayu klepu dewa ndar ayo ngger. Omah suwung ditinggal sing tunggu raga komplang tanpa nyawa. Danguning dangu saya kendho saya alon awit wis ora ketunggon sukmane Danaraja wis dipulung marang dening Yamadipati kang genping dewa ing kayangan Giri Sekar. Gregah dasa. Wah, kowe kesiku modar kowe. Modar kowe mati kesiku karo aku. Dianggep wong nom ora nyikon. Ayo, kowe ngunekno belis karo aku. Kowe mati dhewe kowe kesiku. Mati apa urip? Mati apa urip? Modar deh tunggale.